kisah kelingan selira. Wong takus kang dadi pepucanku, bingung rasa di hatiku. Arep sambat nanging karo sapa, rasane ora kuat hatiku sansaya nelangsa. Wis telah lali-lali, malah sansaya kelingan. Nganti tekan besok kapan ngenjem ora bisa turu. Apa iki sing jenengi wong kang lagi ketaman asmoro? Rasa satra bisa ke hatiku sansaya nelangsa. Wis telah lali-lali, malah sansaya kelingan. Nganti tekan besok kapan ganggu, ngenjem ora bisa turu. Apa itu?
rasane duh lae kelingan salat bawane janji nyawang sapa wae katone kok member karo slirane wong kangen tambane opo mas roro rino wengi neng nitro sana tutu katen tutu seliramu kok pinter banget ngeri alikane tulung tepung mboten bingung hingga mboten liwong ketemu ra apa-apa mboten ketemu hingga mboten kelo. Wong kangen ngene rasane dolae ning kono mung esak penake tansah lamun suwane cahayu gawe ati kane turung tepung mboten bingung inggih mboten liwon ketemu ra apa-apa mboten ketemu hingga mboten kelo wong kangen ngene rasane adulai tansah lam-lamun suaramu wong ayu gawe ati ngereslinmu pinggiring pengawan
setyo ngenteni sliramu. Eleng-eleng jamane semono wis tumkap pitung ketika tansah kelingan wis prasetyo ing janji kang suci ing lair terus ing ati sanatian koyo ngopo manungso mung bisa rekon lan jengko Gusti kang paring iki lan pasti kita sak dermo lampai nang pinggiring pengawan waya sore nang soyo keli kawan esemu cahayu gawe sedihnya hatiku sanadyan kaya ngopo manungso temung bisa ngrekon lan jongko Gusti kang paling iki lan pasti kita sak termung lampai nang pinggiring pengawan waya sore dan soyo keli kawe sedihnya hatiku
kates. Jamu kates wong urip wajib sing bares. Bares wae wong naksir karo bakule. Aja ngono mas, ra drawasi. Kencur yu monggo-monggo manise kaya wong anggur. Yen kanggo sing manis kuwi sliramu. Apa tenan mas nganti kamu. Ya ben yen guyonan mas aja seru-seru. Tresno kang setuhu. Kaya ngopo ibu bunga rasa jroning ati katakan setia ku kang
Jawa katakan setia. Jangan
Thank you.
yang mungkrumu suarane apa mane yang nyawa esme bebasan sekoro orang anggap kondo kondo.
pamintaku. Nimas itu asik atau teruntut tansara runtungan yang sarino sabar ini datang kenggang asak rambut lamun aduh caket dengan hati yen cedak tansah mulat sito asitu pinjo mimilan mintuno ayo nina situasi tiap malam tanah sahabat.
lilin